Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala qaula wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa ada alaina bi barokatihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku fasal. Fa amma kana mungko anapun utawi kana wa aqwatuha lan pira-pira dulure kana. Fa innaha mongko iku sak temene kana wa aqwatuha iku tarfa'u ngrufa'ake apa kana wa aqwatuha al mubtada'a ing mubtada' tasbihan krana oleh nyerupani bil fa'ili kelawan fa'il. Wa yusama lan diarani apa mubtada' ismaha ing dadi isime kana wa aqwatuha watang sibulan nasupake apa kana wa aqwatuha al kubaro ing kubar tasbihan krana oleh nyerupani bil maf'uli kelawan maf'ul. Wa yusama lan diarani apa maf'ul kubaruha ing dadi kubare kana wa aqwatuha. Wa hadhil af'alu utawi iki pira-pira fi'il iku ala salasati aksamin ing atase ana telu pira-pira bagian. Akaduha utawi salah sijine salah satu aksamin iku ma fi'il ana 8 ya malu kang ngamalake apa ma hadal amalah kelawan kaya iki amal min ghairi syartin saking tanpa syarat wa utawi ma ya malu iku kana lapat kana wa amsa lan lapat amsa wa asbaka lan lapat asbaka wa adka lan lapat adka wa dullah lan lapat dullah wa bata lan lapat bata wa soro lan lapat soro wa laisa lan lapat laisa. Nakwu wa kana Allahu ghafurur rahimah. Umpamane contoh surat Al-Ahzab ayat 73. Wa kana lan ono sapa Allah iku ghafuron ndat kang akeh pangapurane rahiman tur ndat kang welas asih. Contoh surat Al-Imran ayat 103. Fa asbaktum bi ni'matihi ikwana. Fa asbaktum mongko dadi sapa sira kabeh bi ni'matihi sebab nikmate Allah. Iku ikwanan pira-pira sedulur. Contoh surat Al-Imran ayat 113. Laisu sawaan. Surat Al-Imran ayat 113. Laisu ora ana sapa ahli kitab iku sawaan padha. Contoh surat An-Nahl ayat 58. Wadulla wajhuhu muswadan. Dullah mongko dadi sapa wajhuhu raine wong atau raine akad iku muswadan kali dadi ireng. Wasani utawi kang kaping pindho iku ma fi'il ana 4 ya malu kang ngamalake apa ma hadal amalah kelawan kaya iki amal bisarti ayat takudama kelawan syarat yen to dinginake apa nafyun makna nafi au nahjun utawa makna nahi au du'aun utawa makna doa. Wa utawi ma ya malu iku arbaatun ana 4. Rupane sing nomor 1 zala lapat zala, sing nomor 2 wa fatiha lan lapat fatiha, sing nomor 3 wa barika lan lapat barika, sing nomor 4 wa infaka lan lapat infaka. Nakwu wala yajaluna muktalifin. Umpamane contoh surat Hud ayat 118. Wala yazaluna lan ora padha gingsir-gingsir
sapa pira-pira manusa iku muktalifin kang padha persulayaan kabeh. Contoh surat Toka ayat 91. Lam nabroka alaihi akifin. Surat Toka ayat 91. Lam nabroka ora bakal lebur-lebur sapa kita alaihi ing atase ijli anak safi. Ing atase pedet atau anak safi. Iku akifin netepi nyembah. Wa qauli syairi lan dawuh Kyai Syair Bakar Khofif Soki samir wala tazal dakirul mauti fanis yanuhu dolalun mubinun. Soki he konco ingsun asali lapate ya sokibi. Jadi soki he konco ingsun munada murokom, huruf akhirnya dibuang. Samir cancuto sopo siro wala tajal lan ojo gingsir-gingsir sopo siro iku dakirol mauti wong kang eling mati fanis yanuhu mongko utawi laline maut iku dolalun kesasar mubinun kang pertelo. Wa qaulihi lan dawuh Kyai Syair wala jala munhalan bijar aiki al qadru. Wala jala lan ora gingsir-gingsir iku munghalan kemesok bijar aiki ing dalem bumi rata sira wadon apa al qadru udan. Maka lusaite wala tazal dakirul mauti lan lapat wala tazal munhalan. Wasalisu utawi kang kaping telu iku mafiil ya malu kang ngamalake apa mah hadal amalah kelawan kaya iki amal bisarti ayat takudama kelawan syarat yento dinginake alaihi ing atase mayak malu apa malapat emah al masdariyatu kang bangsa masdar ad-dzarfiyatu kang bangsa dzaraf. Wa utawi mayak malu iku dama lapat dama nakwu madung tukayan. Umpamane contoh surat Maryam ayat 31 madung tu selagine langgeng sapa ingsun iku kayan urip. Sumiat diarani apa malapat emah hadihi ing iki lapat emah rupane masdariyatan kang bangsa masdar li anaha krana sak temene lapat emah iku tuqaddaru kang dikira-kiraake apa lapat emah bil masdari kelawan masdar wa utawi masdar iku adawamu lapat adawamu. Wa sumiyat lan diarani apa lapat emah dzarfiyatan ingkang bangsa dzaraf liniyabatiha krana oleh ganteni lapat emah anid dzarfi saking dzaraf wa utawi dzaraf iku al muddatu lapat al muddatu. Wa yajuzulan wenang fi kubari hadil afali ing dalem kubari iki pira-pira fiil apa ayu tawassato yen to digawe tengah-tengah apa kubar bainaha ing dalem antarane af'al wa baina ismiha lan ing dalem antarane isime af'al nakwu wa kana kakon alaina nasrul mukminin. Umpamane contoh surat Ar-Rum ayat 47 wa kana lan ono iku kakon hak alaina ing atase ingsun apa nasrul mukminin nulungi pira-pira wong kang mukmin kabeh. Wa qauli syairi lan dawuh Kyai Syair Bakar Tawil
Saliin jahilti annasa anna wa anhum falaisa sawaan alimun wa jahulun. Sali takono sapa sira wadon in jahilti lamun ora weruh sapa sira wadon annasa ing manusa anna saking kita wa anhum lan saking enas. Maksude ora weruh iku maksude iku lamun bodho ngono. Falaisa mongko ora ana iku sawaan padha sapa alimun wong kang ngerti wa jahulun lan wong kang bodho. Maka lusaite falaisa sawaan alimun wa jahulun. Falaisa sawaan maka lusaite. Waya jusulan wenang. Opo ayat takut ngene ya. Waya jusulan wenang. Opo ang tatakut dama. Yen to dinginake opo akbaruhuna. Piro-piro kobare awamil. Awamil atau fi'il. Alaihina ing atase awamil. Illa laisa angin fi'il lapat laisa wadama. Lan fi'il lapat dama. Kakaulika koyo pengucap siro ing lapat aliman kana zaidun. Aliman iku wong kang alim kana ono sopo zaidun zaid. Wali tasorifi hadil afali. Lan netepake opo lapat kana maring ketasrifi iki piro-piro fi'il minal mudhari'i nyatane saking fi'il mudhari' wal amri lan fi'il amr wal masdari lan isim masdar wasmil fa'ili lan isim fa'il. Ma utawi lafat lil mandi kang iku tetep keduwene fi'il mandi minal amali nyatane saking amal nakwu kata yakunu mukminin. Umpamane contoh surat Yunus ayat 90 songo. Kata yakunu sehingga podo ono sapa nas iku mukminin podo iman kabeh. Contoh surat Al-Isra ayat 50. Kul kunu kijarotan surat Al-Isra ayat 50. Kul dawu sapa sira kunu ana sapa sira iku kijarutan dadi watu. Watu stakmalu lan digunakake apa hadil af'alu. Iki piro-piro fi'il tammatan kali tam. Ai tegese mustak niatan kali nyukupi atau kali semugi anil kobari sangking kobar. Nakwu wa ingkana du usrotin. Umpamane contoh surat Al-Baqarah ayat 280. Wa ingkana lan lamun ono tinemu ngono wae ya kana tam. Tak baleni. Nakwu wa ingkana du usrotin. Umpamane contoh surat Al-Baqarah ayat 280. Wa ingkana lan lamun tinemu sapa du usrotin wong kang anduweni kangilan, wong kang anduweni fakir. Itu karena tam tidak butuh kobar. Diartikan tinemu. Contoh surat Ar-Rum ayat 17. Fasubhana wahi kina tumsuna wakina tusbikun. Fasubhana wahi mongko mau suci Allah. Kina tumsuna ing dalem nalikane manjing sore-sore sapa sira kabeh. Wakina tusbikun lan ing dalem nalikane manjing isu-isuan sapa sira kabeh. Ayat tegese kina tatkuluna. Ing dalem nalikane manjing sapa sira kabeh fisubaki ing dalem waktu esuk
Wakina tatkuluna lan ing dalem nalikane manjing sapa sira kabeh fil masai ing dalem waktu sore-sore illa jala angin fi'il lapat jala wa fati'ah lan fi'il lapat fati'ah wa laisa lan fi'il lapat laisa. Fa inaha mongko sak temene lapat jala fati'ah lan lapat laisa iku mulazimatun kang netepake apa lapat jala fati'ah lan lapat laisa lin naksi maring fi'il nakes. Watak tasu lan dadi tertentu. Watak tasu lan dadi nentokake atau ngususake apa kana lapat kana bijawazi ziyadatiha kelawan wenangi tambahane lapat kana bisarti angtakuna kelawan syarat yen to ana apa lapat kana iku bilafdil mandi kelawan lafate fi'il mandi. Wa angtakuna lan yen to ana apa lapat kana iku fi kasfil kalami ing dalem tengah-tengahe kawitane kalam nakwu makana aksana zaidan. Umpamane conto makana gawa utawi sewiji-wiji. Ngene yo kena yo. Makana utawi sewiji-wiji kang agung iku aksana agawe bagus apa mah zaidan ing zaid. Diartekno ngene yo kena. Makana gawa utawi apa sewiji-wiji iku aksana agawe bagus apa mah zaidan ing zaid. Watak tasu lan dadi tertentu atau ngususake aidon. Watak tasu lan dadi tertentu apa lapat kana aidon kali maneh bijawazi katfiha kelawan wenangi kebuangi lapat kana ma'a ismiya ing dalem sertane isime lapat kana wa ibqai kubariha lan netepake kubari lapat kana. Wadalika utawi mengkono-mengkono bijawazi katfiha iku kasirun kang akeh ba'da laula ing dalem sawise lapat laula wa in lan lapat in asartiyataini ing dadi perabot syarat karuni. Kakolihi alaihi salatu wassalam koyok dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam iltamis walau kotaman min kadid. Iltamis golek ana sapa sira luruwa sapa sira walau kotaman lan senajan ana iku ali-ali min kadidin saking besi. Wa qaulihim lan dawuhe wong Arab annasu majzizuna bi a'malihim in khairon fa khairun wa in saron fasarun. Anasu utawi manusa iku majzizuna kang dibales sapa nas bi a'malihim kelawan amale nas in khairon lamun ana apa amale nas iku luwih bagus faqairun mongko utawi walesane luwih bagus. Wa insaron lan lamun ana apa amale nas iku luwih ala fasarrun mongko utawi walesane luwih ala. Tak baleni yo. Wa qaulihim lan dawuhe wong Arab annasu majziyuna bi a'malihim in khairon fa khairun wa in saron fasarun. Anasu utawi manusa iku majziyuna
kang diwales sapa nas bi akmalihim kelawan amalinas in koiron lamun ana apa amalinas iku luwih bagus fa koirun mongko utawi walesane luwih bagus wa in sarron lan lamun ana apa amale nas iku luwih ala fasarun mongko utawi walesane luwih ala watak tasu lan dadi tertentu apa lapat kana bijawazi katfinuni mundori iha kelawan wenangi kebuangi kurup nun mundoree lapat kana al majzumi kang diwaca jazm ilam yali lamun ora nyandingi ha ing katfinuni mundori iha apa sakinun kurup kang mati wala domiru nasbin lan ora nyandingi apa domir nasab mutasilun kang tetemu biya kelawan katfinuni mundori iha naku walam aku bakian umpamane contoh surat Maryam ayat 20 walam aku lan ora ana sapa ingsun iku bakian wong kang lacut. Contoh surat An-Nahl ayat 127 surat An-Nahl wala taku fi doik wala taku lan ojo ana sapa